penyanyi ini nek jek sakmene iki jek jual mahal. Terus Jajal gue umur 50 munggah. Gue nek mantan penyanyi iki lakune wis wis ngene. ini nonton. Lah niku cocok kaki jenengan lah. Nggih. Level Wis pundi? anu Bu Kopi Pak ngomong-omongan kali Mas Lindra. Hah? Terus pundi to niki? Anu HP-ne dikek kono sak entake batu ben anu kanggo Ganggu wong pergawe Bang nggih. wong pergawe Nggih, nggih. ae malah jabat ra gelem ngangoni malah Telepon terus Bang nggih. Nggih, tak baterai Bang. sampeyan pengen dadi MC pengen ndang sugih Nggih. niku gampang. Napa carane Bang? Ngene, Nggih. dadi MC niku nek pengen ndang sugih gampang. Wis pundi? Ngangge patokan huruf A B C. Namung 3 niku malih. Nggih. Lah sedaya kok 3 to Bang? Ya, pokoke Sing sampai sepindah napa A niku? dadi MC niku pisanan A. Nggih. Huruf A to. Nggih. Telu A B C to. A. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Nggih. Terus B. Bapak-bapak serta ibu-ibu Nggih. Terus sing C. cukup sekian, terima kasih. Bayaran. Berarti kok tak mandap nggih matur nuwun Bang. Kok tak mandap. Nggih. Kok tak mantuk Bang sampun iki. Ngaco. Anu tapi tak nyeluk penyanyine sing Ngoten sing pundi? sing biru. Jenengan kok nggih semerat to Bang sing pun nggih, sing pun pening niku lho kok semerat. Aku ki apal, Mas. Nggih. Wong wedok ki angger-alise ketel mesti ketel. Nggih mesti to Bang, alise ketel ya mesti ketel. Yo Nggih. maksudnya ketel rezekine ngono. Oh ngoten alhamdulillah. Nggih, monggo sing pundi menawa badhe dipun timbali. Wong wedok iki nggih bathuke nono mesti yo nono. Sing iki tapi Wes, sebu aku meruntus ora diparingan aku. Nggih. Nek bangkir ta? Nggih. Apa? Nek lambene rada ciut. wedok iki yo enakan semangat. Kaya kan dia Monggo ditimbalan Mbak Erika. Ditimbalan kali Mbak Gareng. Guyon. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Mas, iki lho. Iki sing jenenge wong wedok BTS lho. BTS. Napa niku panjangane? Ora saru lho iki BTS. Nggih. Monggo ditunggu. BTS niku boten Napa? BTS. niki kan garwa bungkut Nggih. kangge hijab, J. kangge pakaian komplit. J. Rapi. Niki BTS boten kok wanita tunasusila boten. Lah kabeh pundi? Terus napa? Wanita tahan sumuk. J. Sumuk. Tahan sumuk, betul J. Betul. Tapi aku ngomong di bojo ngene gak selamat. Boten selamat. Selamat Mbak. Karena aku ngomong di bojo ayu ngene akeh gak slamete. Lah kok saged Lah aku di bojo ayu padha mek nyawisi tanggaku. nggih. Mboten ana pun jenengan pun Dono mongso. topeng mawon nek ngoten Nggih. nek medal. Nggih. Ngene elek-elek sing penting diambekan. Nggih. Ngeten Mbak. Keyakinane ayu niku elek gelis. Nggih. Bagus. Tapi nek tiyang elek niku ngantos tuwek ya elek. Ngoten. Nggih. Ngoten. Ngerasa Mbak nggih. Penyanyi iki nek jek sakmene iki jek jual mahal. Terus Jajal gue umur 50 munggah. Gue nek mantan penyanyi iki lakune wis wis ngene. ini nonton. Lah niku cocok kaki jenengan lah. Nggih. Level kula. Nggih nggih nggih.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Cik. Abah. Asmanipun sinten? Kula asmanipun Erika Amalia, Bang. Erika. Amalia. Wah, panjenengan kulino ngamal ya. Amin. Alhamdulillah. Mas, Nggih, mboten, Mbak. sesuai dengan nama. Cik. Nama mangke. Nggih. Ayo. Wis pundi? Asma Kinaryodjopo. Sopo? Nggih. Amalia bocah niki kulino amal. Kaya kula ngeten iki nek bar pentas. Nggih. Ganti tangkap wong kekomak duit kula sing kangge anak yatim. Sedaya banget iki. Sedaya. Nggih Atas sedaya. griya wis pundi? Lagi kula sing kangge anak yatim kok bojoku wis kan diopak kan dimbok. Nggih, Mbak. Ya Allah, Ya Bang. Allah. Kula tak jajal suarane niki. Nggih, monggo. Monggo. Jajal suarane mawon nggih. Nggih. Jajal suarane lho, Cik. Aku jajal sing ngatasi Mas. Nek mboten katasi mungkin mundur, Mbak. Wong nggih. Kula mundur. Wis pundi? Jadi kula tak teng Surabaya. Nggih. Numpak bis motor ning Tuban. Terus tujuane teng pundi? Genten Tujuane? bocah tak menten iki Nggih. kursi bis bantu bis tak bang. Nggih. Nggih. Nah, bocah niki tak menten iki ngadeg. Lah kula lunggah to. Yo, enggak mriki kula sentaranan tak kadek kae. Ngalah, Bang. Nggih. Unine ngene, Mas. Boten Pakde kula nuwun Pak. Apa kok bahaya? Aku tak jajal. Panjenengan niku statusé prawan apa rondo? Tebarian, Mbak. Ngoten. Tebarian. Aku niteni Nggih, napa? antara prawan karo rondo niteni. Nggih. Angger bocah wedok ditemplung kolam renang. Terus. Angger putuke saiki prawan. Masa ngoten? Oh, terus? Angger wis brol-brol. Lah nek mboten nek rodo brol-brol. Nggih, tapi dia ini bojoku takon sedina ora berkutuk blas. Kan, Bang. Lah buange nganggo pampers kok. Sekedap, Bang. Niku blekutuk niku. Sing blekutik Niku apa? saking pundi Bang blekutuk niku? Mutu nggih. Kira-kira kok nek bar pesta tak kandhani iki. Nggih. Nggih ten mungkin mungkin sadangi nggih. Aku tak pengen wong wedok iki. Wong wedok iki gaweane 5A. 5A. Apa wae, Bang? Wong wedok iki gaweane umbah-umbah, Umbah-umbah, ora-ora, korang-korang, olah-olah, olah-olah, ngomong bocah. ngomong bocah. Nggih. Ah, nggih. Terus Terus diri dhewe. Apa? Kewajiban, Bang. Golek pahala. Ora. Maksudnya ah ini lho. Apa oh? Wis ana negatif kae. Ora wis. Ah, terus apa langsung ah? Pikirane ngeres Bang iki. Ah iki maksudnya ngene. Upama sampean sedina kulinan dikai duit 100 butun sampean. Nggih. Jajal 2 dina dikai 20.000 terus. Mesti mbok biduki aku mbok biduki Lho ngono lho, Mbak. Ngono lho maksudnya iku. kok Nggih. ora kok mlumah enggak. Ya Allah. Angel wis angel. Ini buyang dulu. Niku Mbah, bunyi tapi jaring paham Mbah tinggal Ya sini. ini ya nek sing anu aku rak wayangan ning Jatirogo. Nggih, terus pundi niki? Sing jene ya kaya tah kuwi. Wonten niki, Mbah. Maine Cantik, nggih. maine ning Balai Desa. Nggih. Lah Balai Desane lagi direnovasi. Lawange kamar mandi rusak. Rusak. Lah kok nek pipis sikil kula nggo nyengkali lawang ini lho. Niku singgen, Mbah. Gak kangelan. Ya Allah. Mungkin yang salah ningali jenengan Mbah niku. Santai, santai, santai mawon. Oke, santai ya. Santai aja. Wong wedok iki saiki gayane wong wedok kaya bangunan omah. Terus pundi niku? Bangunan omah. Heeh. Piye Pripun? alise diaspal. Harus diaspal. Nggih, terus Lah iki apa pipine irunge dipendasi. Dipodasi. fondasi. Untune dipagiri Mas. Ngono ku boten lho nggih. Salah. Aku no anti pager-pager lho, Bang. Anu diet Anti pager lah aku. nyanyi wong loro diet jalan. Duwe. Piye? Duwe. Duwe Mbak. iki sing dienggo tuku-tuku. Duwe. Duwe sak mangkok 1000 sing enek cendol. Duwe.
Duit, Mbak. Kae dawet. Jawet iki wowoan sing rupane biru nek dipangan. Juwet. Lah niko sing didamel lare niko. Niko juwet sing damel niku lho. Damel katokan niku juwet niku. Sing dinggo anu Damel Apa, Bu? katokan nggih. Apa Bu? Aku gak mengucap loh. dari Ora kono ngucap, Bang. kuwi cawet jarine. C. Gampang-gampangan. Rondo kempling. Ah, nggih. Sing Sumpah kok. lagune ngene kalau das mundi Mbak Ayu, das mundi. Das pundi. Rumangsaku das pundi. Liriknya teko tiba-tiba. Wah, Mas, ini tidak gak dimboi panitia ya kebajok, Mas. Nggih. Lah kula nggih ngoten niku. Pimpinane Lorena melas, Mas. Niki ngaman Mbak namung enten dhuwit 100. Ngoten. Lah wejake mergo 150 Mas ya Allah. Masa gak dimboi blasa. Nggih. Lah nggih, Bos. Mbok menawa sing ngesake ibu-ibu padha urunan donatur niki. Nggih, lho Bu, monggo lho Bu nggih. Ibu. Damel tumbas pedake Mbah Gareng niki lho Bu. Nggih, kurang 50.000 Bu jarine. Kurang 50.000. Kang ngeten ta, mosok dagelan raine ketate ngene kok 100.000 ta.